Gabung TV. Assalamualaikum. Wis pegel rek. Jogo wis mari, Saul wis mari. Saya kira pilih apa maneh iki deh. Bingung aku iki. Gue nak kegiatan ini kia bingung. Weteng yo iso muni. Aduh. Aduh deh. Tak delok-delok ae deh deh. Ana apa iki? Waduh, enak tenan dek, mantep dek. Iki regone 3.000, duitku nanti kabeh dek. Maklum kos-kosan duit kececeran kabeh, 2.000. Gimana dek, gorok mana? Gorok mana dek? Pas yung ngono, kaya ono duit kabeh. Bingung aku iki deh. Golek-golek delok-delok sik ae deh lek ngono. Nggo duit urusan karir lek nak cari bar tuku deh. Dia cari. Enggak teko-teko. Go food game ije. Ono maneh. Nasib. Deh, nasib. Iki opo arek ini? Waalaikumsalam. Iki lho deh, delok-delok deh. Wah, Apa? biasa. Apa sih biasa? Pengen kok, aku pengen jawab gitu kan. Sama lu sahur kan? Wah, wis mang mari jogo, mari teko gardu. Wis, tebakan mau sate tak entekno dhewe. Walah dek mulai mangan dak bagi-bagi. Sampean aku teko lho, ke jam piro sampean tak enteni nang kene aku ngareng sate ku 10 tusuk dadi 11 lho. Loh, siji melu sapa, Dek? Oh, ya wis dek, bekne sijine melu sapa, Mbak Joko, Dek? Apa iki mang kok? Aku delok gremeng-gremeng delok gambar. Iku, Dek. Opo sampean? Aku mangklan mari sahur, Dek yo. Terus aku mulai ning kontrakan, Dek. Terus tibake ana sing muni, Dek. Apa sing muni? Mbok, aku ndak ngerti, Dek, moro-moro muni. Apa sing muni? Iki Dek, otak kudu Dek. Mari Nah, iki sahur. Dek. Kok iso muni lho? Muni mana Dek? Ndak ngerti, Dek. Makane iki apa aku lho, Dek. Iki wis imsak. Wis bisa, Dek. Wis imsak hari ini subuh. Durung, Dek. Ada sih. Ya wis dhisik, Dek, Dek. Engko tak susul, Dek. Mari. Sampeyan kaya ta? Elu, Dek, tenang sae. Saya ya. Iya, Dek. Wis. Aku tak macak sik. Ya wis ndang. Berangkat. Engko aku nyusul, Dek. Lah ayo. Oh, kan kok enteni aku sik ono sibuk sik. Iki lho ono konfirmasi, Dek, ternyata, Dek. Enggak tahu maksud. Nah, berangkat sih, Dek. Berangkat. Yo. Ya, Dek. Sik, Dek, berangkat. Nah, iki Bang Jancak di rek delok malah kepengen pisan iki kok, Dek. Enak temenan yo, ya. Enak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh, iya baru. Warahmatullahi, Dek. Waalaikumsalam. Ya awakmu sing ngono, aku sing Iya, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dek. Kon gak subuhan ya. Subuhan. Nah, kayak itu cari ya kon nak Mas. Cari kloter pertama, Dek. Sik. Nang kon motor ku piro? Aku mari iki, Dek. Mari Piro? iki kloter keloro. Cari Terus? mulai aku budal, Dek. Sip-sipan koyo Joko wis ronda wae. Iya, Dek. Mosok kabeh kok gak kudu koyo sip-sipan. Si. Sip ngene, Dek. Kudu sip ono sip isuk, sip siang. Terus Iku, Dek. iki awakmu lapo? Oh, mumpung kono cari, Dek. Iya. Tak sudukno, Dek, Dek. Mang cari aku sungkan, Dek, ape berangkat ning masjid, ape tak sudukno iki. Kok mulai kepengin, Dek. Apa iki ayo? Cocok. Oga, Dek, tenang.
aku mang dik mari teko gardu. Ah, Kan mari sahur bisa. Iya. Moro-moro iku ana sing muni. Muni apa? Iku utang kurjuk ngono, Dik. oh Jackson. Iya cek sound, Dik. Mari ngono aku buka HP, loh ketemu nih ana panganan ini akeh seru, Dik. Sego goreng, terus nasi uduk ikannya tongkol. Loh. Waduh, Dik. Piro regane? Kok lagi sahur sih kok wis luwe? Nang muni jenenge Dek, lek muni ku ya kudu dituruti, Dek. Yo nek muni aku dadi Pateni. silent. Oh, gak. Nah, iku kan musik, Dek. Nah, iki weteng kok, Dek. Terus Nah, iki lho, Dek. Aku pengen, Dek. Aku mang ngumpul-ngumpul duwe, iki mang duitku ndi, Dek? 2.000 kurang 1.000, Dek. Regane iki 3.000 lho, sego goreng. Oh, Dek. 3.000 kurang 1.000. Iya, Dek. Nah, wong jenenge kontrakan, Dek. Duwe kececeran kabeh 2.000 mek anak kene iki mang nang kene. Cuma nang kene lho, tak kumpulno dari siji nang kene iki tadi 2.000. Lho, Sah. iya Dek, aduh. Makanya pengen tadi. Wah, Yo mantap. mantap iki. Iya, Dek. Ya po lek order ae, Dek. Saya langsung tak pesen ae yo. Oh, pakai aplikasi ini. Weh pesen enggak ya awakmu ae wis Oh, kok tak bayar wis. Oke, Dek. Mantap iki. Mantap wis. Sik. Sego gorengnya dulu bari, Dek. Mati. Oh, gak, Dek. Oh, ngene lho, Dek. Mati, Dek. Sik. Iki, Mang. Order Yo, loro. Sego goreng karo aku segodo ae. sego uduk. Yo. Oke deh, aku sego uduk, aku nasi goreng deh. Oke, berarti nasi uduk 3.000 pisan iki deh. Murah meriah deh. Boleh sing larang ngono lho. Aduh, simpil. 3.000. Aduh, kok malah mudun 1.000 deh. Mana 3.000 ku, 4.000, 5.000. Lah sing larang. Kan 4.000, 5.000 ku larang deh. 1.000 lah mudun tadi murah Yo, deh. sing larang. Ya wis larang deh 3.000 deh yo. Ngapurang lho. 2.000 nih gawe es teh. Cukup iki. Ya wis tuku 5. Kakean. Tuku piro tadi? 10. Tambah akeh tambahan. Yo gak usah rame-rame. Ya ampun dek. Ya wis ngene ae dek, ayo dek. Ya mau dek. Pesen ae yo. Iya. Ya wis saya pesen dek. Iki nasi goreng loro. Enggak dek, ana pemberitahuan teko gardu mang dek. Wis ayo jogo kok jok lali jaring. Iya. Cek. Tapi kok mau love love ngono bareng. Oh duduk dek, gak mungkin dek. Loh, lanjut dek. Wis tak peseno kabeh dek. Piro, total deh? Totale nasi uduk iku mang 3.000 kabehne 10 dek. Berarti 30 dek. 35. Loh, 3.000. Oh. Nanti ngobrol aku seret tenaku. Aku tenang akeh dek. Mau senang kontrakan rame ngombe dek. Kamu lagi ini. Iya dek, ndak ono dek. Wah, perlu. Ya wis tak ngombe dek. Kesereng ewu dek. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam dek. Catering ya lu? Hah? Catering. Empat padahal iki mang yo. Wis mari seberapa teh? Itu dorong dek. Aku mang sing ada. Aku lho mari kene budal iki lho apene ngaduk kene. Sok ngono. Aku mangaten ning ngene. Sing ada nih wingi maksudnya aku. Aku aten ning ngene mang. Iku assalamualaikum. Ya wis lho kemana dek? Iki Mosok sampean iki rene iki lapo? Lo gue. Podo turu Kan- salat subuh. Iki kamarku dek. Iki kontrakanku. Lho ayo. Bro, iki kontrakan sampean. Gepuk aku kamu. Ya kan iki improv sa. Doa. Bisa ah, kalau teater kalau duduk kena. Ya kan Bu. ceritane. Sampean lapo? Enggak deh, bisnis biasa. Aku curiga yo. Yo, ojo curiga. curiga nae. Buka Ih, curiga. buka HP-ne buka. Curiga. Izin nih. Oh, iya. Buka HP-ne. Gak bene. Buka tadi. Buka nih, buka nih. Duduk ngono, Dek. Gini wong ae. Dibuka nih, tapi dibuka diprotoli, Dek. Yo. Lah iya gak duwe HP maneh aku, Dek. Cine kulo dibuka, mentang-mentang HP-nya. Kanggo kunci aku, Dek. Buka tuh kamu. Ya, boleh itu Kunci nyekel kunci pedaku. Jarimu. Cari dibuka karo kunci. Iki lho sandine iki lho. Sandi, ini Sandi. Wes iku lho ana wong kayak Gatot Kaca iku sapa? Iki wong kulon, Dek. Iki bukannya wis mati yo. Innalillahi, Dek. Wah iya, Dek. Lho, yo. Lho, iki sampean lho. lapo iki? Lapo kok buka? Kok ono gambar sego goreng wae.
Gak deh, iki mang Aku mau kepentek iklan nih. Iklan. Awak dhewe mau arep tak peseno. Sak peseno layanan servis kamar. Sampean ngaku iki ku poso. Mending sampean iku poso. Poso deh. deh. Ya betul. Aku sih Madura deh. Sampean melu medhur. Iki lho sampean batal workshop batal no. Keliru. Gimana apa? sesat? Tambah di batal Sampean sakno tanggung tadi. jawab ya. Sampean tanggung jawab iku. Sampean iku poso. Lapo-lapo Lagi aeman sahur kok sampean jenenge muni dak luwe maneh. Lah makane saiki tanggung jawab wis iku pesenan iku kongkon gawe wong-wong sing gak poso. Sampean tetep bayar yo. Kudu poso. Aku sih nanggung, aku sih jawab. Iya, ngono bener, Dik. Bener. Lek gak ngono, Dik, aku sing ngekeki dhuwit. Aku teko dhuwit sampean. Maksudnya? Lho wis iku wis aturun sampean kabeh. Aduh, Dik. Iku aturan sampean kabeh yo. Tapi Jauh, kayak emang. gimana, Taro? Lah, lapo kok? Oh iya, tawari bisa. Emang lho, Dik, sego goreng, ambek nasi uduk ikannya tongkol. Waduh. Enak sih. Tapi kan aku poso, cok iming-imingi. Wis, gak oleh wis sampean kudu anu ngono iku. Terus Ini apa ku iki, cobone wong poso, Cak. Ojo koyo ngono. Ya apa ngono iki, Dik? Wis sampean tetep tanggung jawab iku kekno wong sing gak poso. Ya sing ini tanggung jawab timbangane mubadir. Mending aku dipangan ae. Loh, Ya bener iku. Jo. Oh, ini ae bener Iya, ya, apa? Dik. Kan kudu tanggung jawab. Heeh. Aku nyilih duitmu, Dik. Nah, engko mari engko tak dakekno wonge, panganan Wis, tak kan. pangan, Dik. Sekarang kesuwen. Hah? Sekarang kesuwen durasi lho. Ya, Dik. Koyo Lho. kok teater lah. Ya, wis Dik, wis. Kira-kira Tapi kita gitu, Mas. duit Belum sampean bayar yo. Ya, ya. Wis langsung subuhan, Cak. Sampean ku lang mulai ku lang subuh. Iki lak omahku sih. Ya wis, Dik. Iki lak kontrane arek-arek sampean sing duwe sampean duwe apa dhewe kok. Ya wis, Iya, Pakai wae lho dolen rene ya. bayar iki sih, Dik, yo. Ya wis kita bayar wis. Nah, ono. Dibayar. Mau bayar dapat. Bayar. Orang karo. Kak, sekalian subuhan bisa, Dik, yo. Mangan WA, Iya. Dik, aku Dik, Dik. Siapa sih Wira? Iku mang Dik, nop-nop mang jaring, Dik. Sing Sing komen- bisa jadi aku mang iki lho, Dek. Aku tak berangkat. Assalamualaikum, Dek. Warahmatullahi wabarakatuh. Sing komen nang YouTube ta. Lho kok. Kok main sampe niku ndi? Kok iso turu kene? Lah. Jarno bojone sampean tak parani, Jarno. Wong mana nek kabeh. Duh. Kecilin awak. Duh. Ngono difudo. Parani bojone langsung ngalih. Dulur Gambung TV. Ya apa? Itu tadi adalah ketika manusia umumnya yo aku sing pengen mokel. Ayo, siapa sing mokel? Ayo. Sing mokel kudu like. Nah, gawe kon-kon kabeh. Ojo sampe ono sing mokel. Apa maneh mari sahur, gurung subuh wis luwe. Apa maneh? Iku kan gak api. Lah, apa maneh sing pemirsa Gambung TV yo kudu poso iku dijaga. Sholat iku dijaga kan. Ngono ta? Ya. Nah, terus ojo lali subscribe ya. Subscribe channel Gambung TV ya, Rek. Ojo lali. Oh. Aku sih duwe. Aku sih duwe kamar iki pisan. Iya. Sing duwe omah. Ya wis, Ya lali wis. rek. Iya, jalan. Gambung TV. Salawase. Salawase.